Ndara Antasena. Iya, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate. Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk. Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso, Anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa ya dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati nang pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingiliki kidik Durataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Ngono kuwi, Gong. Menengo kowe, men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono, waton ora ngel-ngel. Sebab apa kok wani karo Siwa Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon suwan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Nah, terus syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga ki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus Pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe
Boyong Pustaka Jamus Klimasada napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17 wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Ambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebi apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene Mas. Perasamu sebagai anak. Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tau nekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kata Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkul ate duwe pira? Wenang boyong Pustaka Jamus Klimasada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku bongok-bongokane kesadar ora kowe? Ah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Sewenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora dalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupawani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak ndengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Kan sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ubyung alor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lha ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem. Iki sing tekan kene
Ya kuwi Kakang Garuwata Kakang Antarja. Heeh, terus Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjang iki? Ya, Nane, tenan. serius. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ah iya. Ora iso mati kok. Ah iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Non. Ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek kowe tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garuwata, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerocok le banget kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndratasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya, Lho kok sedeng ya? sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ah iya. Mongko Ndratasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya, Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambleswa bumi. carane Ngawet ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jawane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak kulang kalih kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus. Ya, Kala kula kelas kali kala kelas kalih kula kulak kulang kaling kilen kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. aja kula kilang-kilang. Wis. Kala Kelas kali kelas kalih kula kulang kalih kilen kali kendir kali kula kileng-kileng. sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kendir kali Kula saya. Kelas kali sik. kala kula kelas kalih kula kulang kalih kilen kula kilen kendir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ah iya, Ndrem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki jaratan.
Genah iki lho iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra Gong. Kala kula kenter kali. Kala kula kolak kaca. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Flek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kaca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Rikata Tyan Gatotkaca tinon mampakarka suta tekapira Kresna tekapira Kresna parta maneher saktinira Ndara Gatotkaca. Ya Bagong. Ndara Gatotkaca ya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong, Non, Petruk pun maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk, Nun, kowe tak takoni jujur, nggih. kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sin Prabu Mandura. Petruk, Nun, tekan kene aku bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bangga tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. kula kelas kali kula Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. acuk kula keling. Kurdagara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembol ndasmu.
Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kucung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kuwi kon nyumurupi Dolagan Kaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sengelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron Rajrana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wis cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kok dadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang Potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petro, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ning dingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Duapure. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bubi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kok anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, DM sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku.
Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya ki meng kowe. Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru. Kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong.
Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane mati ngono. Waduh, mati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Gong. Ah, panas Gong dadaku. Panas Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh Gong, Gong. Aduh Gong. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-nonton jae gletak iki, Tru. Ra gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayat hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndarantasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu apa ya? Ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah aku nak. Sunan nek metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur. Golek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro.
Wah, aku ki Patih Mandura kok ming kon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyak jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iya apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Oh, mulih ora. Mboten kok ya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mun di Pustaka Jamus Lima Soto. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwecak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Candak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar. Mutar. Halo, Babu. Waduh. Wah.
Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara padha kira. Panuswani jajalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten nggono dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki coba? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabowo itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung arep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjanggane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Ceng. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya kene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan jangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun.
Kowe edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa Bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongak ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tanja e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Bojo tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan lho. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Iki apa iki? Iki kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati tenang. Modar kowe. Tandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau Gesra katiti merut layut sagung praratu Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged amam bagi keparking Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu muja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten.
ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala Kendang Kaprat Sundak kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab. Inggih Kyai, namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula pangandika Paduka ingkang kados pundi Kyai. Jagat menika dadosa paseksen menawi Kyai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaling negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kanthong bolong Yayi. Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Kurdagara reka giri-giri. Koko Prabu, pangandika Paduka menika saestu. Menapa wonten jamak limanipun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk. Inggih, ngestaken dawuh. Kok ora Prabu Mandura? Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goroh ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yai tumunten nate maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu, monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Hyang Jimat kelima Sada. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun Kakang Arjuna mung tumungkul Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana ing Praja Ngamarta. Sia dirawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen ta wis rampung nggone nambak rengkaning praja, Siadi bakal nganti lawan pun Kakang. Lah kok malah Siadi tekan rawuh nang papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo,
Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Noting Ndorowati. Werkudara. Nggih. Sing gedhe pangapura nyuwun Kakang ora ndangu lawan Siadi. Yayaji, kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bila negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang ature Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati. Werkudara. Arepa dikaya ngapa? Werkudara ndere wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang ora sudi nyadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna wonten paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon iki kudu ndak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni. Kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken. Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Nggih, wis saken jawab.
kayon katiyuping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur kulawan riris lumrang gandaning puspita karengguan pudyan ira sang tejo warombrang lir swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang ong ler tandure wasumilir Siraping sang Wangarka gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga mati jujur saking Brangwetan karing amiga sarta gunung-gunung marandini bisa merbawani jagat raya dupitatar sing ngamandhan dewasane nara wau kawu sawancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumbak menda tete tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesarespati min tono eka dwi tricatur panca satsata asta nawadasa ong
wonten tanding ingkang gara-gara. Nalika semanten namung kinarya ngurmati wijine Patulakawan, Kira Semar Gareng Pitrusuma Ura Bagong ingkang jagan madyaning ora ramba Wijira Sanggara Patulakawan metal tlatah ngayuja karta
mateni Petruk karo Bagong. Apa nganti dengkelen. Angel tekan kene. Karacang nek dikongkon bapak ki nggo kesempatan karo mbraung. Kesempatan karo ngluyur jan wis. Monggo janjane miturut aku petungane ya wis rampung lho wong mingkon ngaturi rawuh ndara-ndara Pandhawa kok dadak tekan pirang-pirang dina ora tekan-tekan. Nah, ya rasa ndagas Petruk. Ingkang wigatos dalu menika Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat FKPM Kelurahan Depok Jaya bekerja sama dengan Paroki Santo Herculanus Depok ngawontenaken menyongsong Sumpah Pemuda tahun 2019. Awis-awis Sumpah Pemuda menika dipun pengeti mawi pergelaran wayang kulit menika awis-awis. Mila dalu menika luar biasa dene Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat FKPM bekerja sama dengan Paroki Santo Herculanus Depok kemarang nimbali dhateng kula sak rombongan sowan wonten ing Depok Jawi Barat menika nanti kesasar susur aku lek omong Jawa Barat menika supados dalu menika asung panglipur dhateng sanipun para lenggah. Monggo semangat Sumpah Pemuda ingkang sampun mapuluh-puluh warsa kepengker menika dipun bangkitaken lagi. Dipun gumregaken malih wonten raos lan pangraos panjenengan supados sak mangke saged ngadepi dhateng kawontenan ingkang rukun, tentrem, matsinamatan daya dinayan. Kula atur inget bilih para pemudi menika harapan bangsa. Pemuda-pemudi menika dados saka guru ingkang benjanganipun badhe gantos dhateng para sepuh-sepuh ingkang sampun kendho anggenipun menggalih bab negari ingkang gumanti kedah nem-neman menika kala wau. Matur suwun. Wah, janaya wis ora nganti papan anggere sowan ana ing ladan Jabodetabek menika tentu penonton luar biasa. Penonton sampun ngantos dumugi titik kalanggan sak mangke menika tasih kepareng ander mblabar tumpang dengkul lenggahipun para pamirsa. Matur sembah nuwun. Tegesipun panjenengan tansah apresiasi dhateng pergelaran wayang kulit dalu menika lan wonten pundi papan kemawon. Ning nang. Pamundutan sore mau kudu tak bablasake merga menika sampun wonten awala saking panjenenganipun Ki Rangga ing kala wau madeg minangka pranata acara jam 3.20 kedah sampun tancep kayon merga sampun menjelang subuh. Nggih, kula sendikani jam 3.20 menjelang subuh. Lho, iki kok tangane loro kaya nol to iki. Jam 3.00. Apa 3.20 ya iki? Oh, 0 kok 3.00. Lho kok angkane 0 malik neh. Angkane 3 kok kaya angka loro to iki? Jam 2.30. Senengku ora jamak-jamak. Ning nang. Kala wau wonten ingkang nyuwun inggih menika Pak Sadiwa DPR RI saking Pati Jawi Tengah. Nalika semanten nimbali dhateng Petruk gareng sak rombongan. Klintang-klintang numpak andhang abel klingklong. Ayo pisan gas Mas, balungane yo. Hop.
gamelane penak jan rasane ya temonjo ning ati. Kagungane pepundhenku. Kagungane wong tuaku iki kondang Sutrisna Pak Kondang wah jan wayange ya apik, gamelane ya apik. Monggo panjenengane bengi iki mlaku 6 panggung nyatane ya sound sisteme ya cukup edian. Nenengke tenan. Wah, ya wis piye. Wah, ya nggon aku kok rungono gonge ya. Kok kaya pas nek dikeki nang gamelku. Monggo kula tak nyuwun pambiyantunipun penyaipun Mbak sapa jenenge iki? Ayo Tatin, ya. Kok is ngene njaluk aku sing muni ngono. Kowe wae. Ditibake srebek, kae ketoke kaya Bagong wis arep teka gek tetembangan sedela merga iki tulisane pas Pak Rangga sing kepareng dadi pranatacara. Jam 2.30 kudu selesai. Ayo guys. Jam 3.20. Mengko alik le omonge kok do geger lho. 2.30 karo 3.20 ki meh padha. Nek ya. Dijawil yang perunggune ya perunggu apik. Perunggu apik iki nek ora entuk disile percuma. Nek iki kaya panjenengan iki pancen ya wah mengabdi kepada seni dan budaya luwih-luwih pedalangan reng. Ha iya. Separuh hidupnya pancen digunakake dienggo mekaring budaya pedalangan. Pak Kondang ya. Heeh. Iya, Petruk nendi kok ora ketok? Petruk cete nglothok. Oh. Iki kudu didandani sik. Ora aku takon serius. Nek kowe ngrembug Petra kok malah sedih. Terus engko tak omong karo bapak, sing penting acarane iki gara-gara ora ketaming sak grebyaran, sak teleraman ning diwehi gara-gara. Ya, karo ngrampunke pamundutan sing urung kelakon. Heeh. Apa wae Gong, ular kambang rung diaturke. Ha iya. Mau goyang Semarang Pak Sadewa saka Pati Dewereri wis diaturke. Slendang biru rung diaturke. Ya. Jambet wana. Apa? Jambet wana. Jambet wana ki apa? Jambu alas. Jeneng buah ki ora dikramakke, ora dibasake. Jambet wana. Nek duren ya duret ngono. Ya ora ana kaya jambet wana. Karang wong-wong ki saking tata kramane ki sok-sok di nganu sok dibasake. Heeh. Nah nek Yogyakarta tindak pundi Mas? Kula badhe timbak wana santun aja. Wanasari ya Wanasari kok wana santun. Mengke medalipun Imogintun. Imogintun Imogiri, heeh. Mengke nek pun tekan Imogintun ngalir tekan Karangkajun. Karangkajun ning Karangkajen. Heeh. Nah nang kene ra malah cilaka to. Badhe sowan wonten Depun. Depun ki Depok. Aja dibasake. Ya. Ya karo ngaturke mbakku selak blandang wektune pancen ya wayang iki saiki ya pancen ya paling setengah 4 jam 4 ya tegong. Heeh. Karo ngurmati sing padha nindakake salat subuh. Ular kambang sik. Ya. Alusan. Ya. Ya yuk, ayo. Ya alusan nek ora ayu wis ora jos. Heeh.